rom angrerucit nala linali tan bangkit lali ong ong
nganggo ing duka lan prak yo iku wata etan pato awor lawan wong dalutur tan pro ing utuh aja sira bakal ora wurung nani wasi wajang ulung tan was matek ning
iku panas tening paku pingsun sasolae kan prang saja Jail
ambrengeng kati karunaning kaswase aneng marga memalatkung sang kandha wastratmaja leng-leng angulati tuya
atur ratu nipun gurune sampun tetela aprang tanding lan ditya ngalengka aji sumanda mati krana wertining kang Warsita Cinarwi Ruken kukum iku kira marang
cara puniku weh rasa beng ingkang tata krama puniku ngetoken panyendu kagunan iku kinarya ngupopoga kene kelakuan becik weh rahayu ning raga Untuk tulang kuat dimulai dari kita sendiri bila perlu dengan Imbusbo. Baru Imbusbo, pertama di Indonesia, tablet efervescent dengan kalsium, vitamin K2 dan magnesium. Jaga tulang sehatmu dari sekarang. Nanging kadaki yen kengek sembi hameksa hangrumpaka basa kangke tutur kang katula-tula tinalaten rinuruh kalawan ririh mrepadha
angin sasmita. Sasmitaning ngaurip puniki yakti ewa yen ora weruha tan jumeneng ing uripe sakeh kang ngaku aku pangrasane panwus utami tur durung weruh ing rasa kang satu rasa rasaning punika upayanen darapon sampurneng budi ing kauripan nira
nganggep nyatanipun saringon dipun limbangan lan kang patang prakara rumun dalil katis lan ijma' lan kiase papat iku salah siji adate kamu yen udula kang patang prakara ora enak legep tan wurung tinggal waktu panganggepe wis angin koi aja kudu sembahyang wis salat banjure buang sarengan batal karam ora nganggo dendrawati bubrah sakehing tata
ngucap meneng lan nendra duka duka ayo
Roteng butuh aja sira tekan barang Nora wulung nah